Loro wong numpak Brownfit ditemokno geletak nang jalur poros nasional Pantura Lamongan Babat Senin sore mang. Malah salah siji korban raine babras kabeh. Lah dipedhek loro korban Brownfit nang kondisi mendem banyu londo. Nek mendem wis gak usah ate nyetir-nyetiran cak ning. Jakning anggota sabara Polres Lamongan sing lagi giat patroli Senin sore mang nemokno loro wong lanang enom geletak nang pinggir jalur poros Pantura Lamongan Babat tepake nang Desa Surabaya Kecamatan Sukodadi Lamongan. Diiruhi salah siji jenenge Mahrus, warga Desa Madulegi Kecamatan Sukodadi Lamongan ngalami jatuh babras nang raine. Sauntara siji liyane, Rohman, warga Desa Sukodadi, Kecamatan Sukodadi cuma ngalami jatuh enteng. Akhirnya keloro korban digawa nang Puskesmas Sukodadi gawe diramut medis. Rohman ngaku sadurunge kedadean DE bareng kanca-kancane pesta ngombe banyu londo nang salah siji kafe nduk Sukodadi. Rohman sing digonceng ngaku ngeruhi DE wis dipun losor nang pinggir embong barek nang kondisi setengah kencret. Petugas ngelingno supaya gak numpak kendaraan nang kondisi mendem get. Sing akibate riko kabeh ru dhewe kan raine babras kabeh. Zulkifli Zakaria, JTV.